Sembah nuwun ayah. Ya Allah gantengnya. Iku ayahmu dah. Ayah Ayah sing keberapa? 50. Monggo jenengan riyen apa kula riyen mi? Kula riyen apa jenengan riyen? Sampeyan dhisik gak apa-apa yuk. Kula dhisik. Nggih. Berarti kula dhisik mlaku napa uluk salam niki? Mencolot rono lho cek geblak kon. Loh, lek aku geblak kok gak sida tanggapan iki mi. Babake langsung. Nggih ngaturaken sugeng dalulan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gak patek iku. Sing jawab kok mek ngarep tok sebelah kanan meneng ae apa maneh sing mburi. Nggih. Sing mburi rasan-rasan. Lho, sing munggah kok gapura jarene. Lho ancene nggih bener kok e. Bener ancene koyo gapura wong awake dhewe iki Gede. nggih gede. Monggo dipun jawab sareng-sareng nggih. Ben selamat sedaya warga desane. Selamat sedaya pamong desane. Ugi kunjuk senimane. Amin. Atur kunjuk dumateng para rawuh kula aturi sugeng dalulan. Assalamualaikum. Gak jelas ngono. Apa? Sama niki kostummu iki lanang apa wedok? Wedok. Lah terus suaramu piye? Saking kangenku ambek Abah Jarwo Kaji Suud. Nggih. Aku mekar tadi lanang are. Oh, sama niku iso mekar to, Mi? Ya kadang-kadang. Nggih, monggo. Ngaturaken sugeng dalulan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah tur kunjuk dumateng para rawuh, para sepuh pini, sepuh aji, sepuh kang sampun mirsani pagelaran akbar Budi Wijaya. Donga kula katur njenengan sami mugi pinaringan berkah Gusti Allah, kesehatan, rezeki kata barokah. Amin. Ugi kunjuk dalu menika yuk channel YouTube yang sudah meliput. Nggih matur sembah nuwun kagem channel-channel YouTube yang hadir pada malam hari ini yang sudah bergabung dengan channel YouTube-nya Budi Wijaya TV. Wonten napa mawon Mi? Wonten serial komedi humor Yang terbaru ludrukan, wonten Campur Sari Ndeliwung Anti Galau. lan pilih pengen pirsa sejarah seniman saking Jawa Timur, monggo mirsani Channel YouTube-nya Gundul TV. ayo disapa dulur-dulur sabu. Ya apa kabare, sehat aja? Iki sing ngarep sing nguri sehat ale. Alhamdulillah. Lila. Sabu Iringan. Iringan. Tim pedot sabu. Tim pedot jalur langit Kaji Suud. Nggih. Saking keluarga Kopior Setro Abah Jarwo Baroni kang sampun rawuh. Nggih, Sobo Bunden. Sobo matur sembah Bunden nuwun. sugeng dalu. Saking Sambeng Lamongan, matur sembah nuwun saking Tekung. Lamongan Selatan ugi rawuh. Nggih, ugi Wotan Sari, Asem Gede Abah Didik. Sabu Bungaria. Sinten malih? Wonten anyar. Napa? Arek sabu tim Bodrek Wilang Anom. Sugeng dalu. Transjatim yang ada di balik layar wong ganteng, matur sembah nuwun. Alhamdulillah abahku. Loh, Lamongan Selatan sudah hadir. Nggih. Yuk. Nggih. Patatan sapen menika Bedayan Sekar Sari serba serbi. Monggo dipun naturi sesarengan duo Napa? PT Anggrem. Balung Panggang PT Anggrem. Pak Guru matur sembah nuwun rawuhipun.
Alhamdulillah temriki nggih enten jerakan bekecot ngiler kaji jamian sugeng. Nggih. Dalu. Waduh. Langsung kemawon nggih. Dalem maturi kaping sepindhanipun ning Bella Firmansyah dan ning Dias Aprilia. Inilah si cantik jelita. Iki lho, yuk. Apa? Aku diceluk Pale iki lho. Sampeyan iki aja ngono to, Mas. Mami iki leh brai ku ket subuh, ket peteng ireng. Mami, lek perlu iku aja nyeluk Mami tok, Darmanto. Keningipun salone katur Mbak Bella kali Mbak Dias. Yuk. Nggih. Perlu kawi gatosan mbok pilih saking keluarga dulur sabu atau penggemar Budi Wijaya sing badhe nyawer. Dipun aturi ten ngandhap mawon. Ten ngandhap kemawon di samping panggung. Mengke lek ten ngajeng niku mesakaken sing wonten wingking niku mboten ketingal. Ngoten lho Mi. Langsung kemawon. Di belakang ning Dias Aprilia akan saya tampilkan ning Rani Asmara dan ning Kiki Amelia. Tasih anyeng goyong dalu menika saking keluarga dalem tim pedhot jalur langit kang sampun rawuh sedaya katur jenengan sami. Nggih. Alhamdulillah. Matur sembah nuwun. Abah Jarwo, Abah Samroni, Mbak Popo sampean Mbak Firda, Mas Popo, matur sembah nuwun rawuhe.
Cepat katur jenengan sami sesarengan anak wedok Mbak Rani kali Mbak Amel. Nggih. Engkang kagungan Gunung Cupak. Juga pelantun tembang-tembang manis campur sari Budi Wijaya. Ning Marsa Aulia dan Ning Sanana Disco Semerbakseng. Walang kekek katur jenengan sami sesarengan Mbak Sanana kali Mbak Mar ya. Nggih, niki wara disumping. Masih pelantun tembang-tembang manis campur sari Budi Wijaya dan juga seorang mua yang terkenal di kota Jombang, Ning Ani Gumala Sari Dewi Mustiko Tuban dan Ning Nur Gumala Dewi. Duo Gemoy. Awas sikile. Inggirno becae. Ya. Geningipun rating katur jenengan sami sesarengan Mbak Menik kali Mbak Nur Mudaiya. Di belakang Ning Nur Gumala Dewi akan saya tampilkan Ning Nyantika Dimasari dan Ning Kristia Ningsih. Sampun kairingan gendeng aromani sesarengan Mbak. Sapa iki mau? Christian. Kali Mbak
Nyantika. Ya Tika. Oke. Di belakang Ning Nyantika Dimasari akan saya tampilkan pengreman-pengreman asli Budi Wijaya, Ning Marimas Sudarto dan Ning Reni Suren. Iki artise Budi Wijaya yo. Oke. Ngono ya, Pek. Ya. Salajengipun sesarengan Budi Wijaya sabaripun Mbak Peranan-peranan penting Budi Wijaya, Ning Yuni Suyanto, Ning Vikum Sukrisna, dan Ning Rizky Tok. Trio antibiotik katur jenengan sampean. Sesarengan trio antibiotik langsung kemawon dipun lajengaken Pengreman asli Budi Wijaya, Ning Susan Warsono dan Ning Titin Subayu, Ning Sartini.
kabilang geningipun Tengul sesarengan trio Adem Panas. Maten iki yuk. Nggih. Dipun iringi geningipun Jula Juli nonstop. Nggih, sinten niku ingkang dipun Senior saking aturi? keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya kang dipun pandegani Ibu Yayu saking Mantup Lamongan. Ning Mary, Mojosari, ning Irma Arifin. Jombang lho rek. Gimana kau kalau mau sesarengan al artis seniman saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya yuk. Nggih. Langsung penghormatan dumateng para rawuh. Blender nganan Mas Jono monggo. Masih bersama Delewung Anti Galau dan juga trio Irama Jos THC Audio. Fortuna Letting idolane are Jombang sumangga. Selamat malam. Aku kembali mawar mekar Narani aku tak kosamnya Cinta suci Kang sengkopian Kaya-kaya ati loro sesikat Sopo wonge sekantu-kantu loro siji rasane sewu kegelang ali ning kriji jiwa kembang mawar adiko wong liya Budi Wijaya.
suci rasane sewu cinta suci kang kembang moyo digowo Sujung petang kantor keluarga dalam tim pedot jalur langit keluarga dalam kopi orang setro sampun rawuh matur sembah nuwun. Sampun kapirang kene pun loro sesikar Blambangan Banyuwangi. Sing kuwe gulu pedhot Pak Dreko. Budi Wijaya THJ Triharjaya Audio Renes Audio Wijaya Videotron Pasir Mikir Wit kelopo kuwi arane keluku disigari diporo dadi pitu sak bendino aku ra bisa turu kangen diko ngomong ora kewektu Sembarang katur kerudin pedot jalur langit Cafe Damrio. Sampai dari
pasir pikir apa kuwi arane keluku disigari diporogoti pitu sak bedino aku ra bisa turu kangen dika ngomong ora gemeku asik ya iya pokoknya jos. Dipedhot jalur langit tuan rumah rek oh Gadang raja satu nanti beredeli yen ra percaya badan dodo iki iya godhong sawi enak urapan klopo ati iki estanipun kanggo rika gedang raja satu dadi pereteli yen ra percaya badan dodo iki yen ra percaya badan dodo iki Lilo Mas Jono timbang orang ngluku Sembanun dek disuut ingkang sampun rawuh. Nggih, lilo Mas Jono nggih. Jadi dari Pak Guru yang diminta air juga. Bisikan nodamu di hati, tatapan noda yang berdarah ini. makasih Air bunga ini tiada harum lagi. Air bunga ini tak mampu mencuci.
Oh. terlalu parah kau menyakiti. Aku sudah tak sudi lagi, biarlah aku seorang diri tanpa ada kekasih. Takkan ku ampuni penghinaanmu kasih tanpa izin malaikat penjagaku ini. Air bunga ini tiada harum lagi. Air bunga ini tak mampu mencuci. Spesial tembang katur tim pedot jalur langit sak guru gurune ugi Lamongan Selatan yang sudah hadir. Percuma saja kau datang lagi. Aku sudah terlanjur benci. Sedalam apa cintaku ini, sanggup ku bunuh mati. Sing duwe Lamongan Selatan. Terlalu parah kau menyakiti. Aku sudah tak sudi lagi, biarkan aku seorang diri tanpa ada kekasih. Takkan ku ampuni pengkhianatmu kasih tanpa izin malaikat penjagaku ini. Anak lanang Iwan. Air bunga ini tiada harum lagi. Air bunga ini tak mampu mencuci. Goresan luka-lukaku di hati, catatan noda yang berdarah ini. Air bunga ini tiada harum lagi. Air bunga ini tak mampu mencuci. Bobi boten pedal Lilo Majono.
iku kutha pendidikan kena kanggo contoh kanggo patuladan rakyat terus berjuang ningkatno pembangunan Banten maju kota kabupaten Demak. Gimana kau padatan saben pedayan Sekarsari serba-serbi kang dipun lajengaken keluarga Seniwati saking keluarga Dalam Ludruk Budi Wijaya. Nggih. Yuk Nggih Mami. woro-woro informasi. Jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda. Anda akan dihibur para pelawak-pelawak kondang Jawa Timur yang akan diawali langsung oleh Cak Roso. Jroning suka kudeling lan waspada peja-pejane wong lali jek bejo sing eling amung rasa nggih amung wektu jupuk kali kahanan sampun dalu. Kula Mami Okta ngaturaken sugeng dalulan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.